Aku meh mangan apa ya? Kok akeh banget. Apa kowe cek? Aku bingung ya meh mangan apa. Ngono wae kok bingung iki lho. Ana Mbak Indri, ana Bu Sugeng, Babe Cakasno, Kanti Pat Panabak. Hari ini lho. Kowe ya meh tuku. Aku apa ya? Aku ndok wae lah. Ini kan tak nasi goreng mulai. Mbak, aku njaluk sego goreng siji, aja pedes, aja kesuwen ya, Mbak. Iya. Ajek. Ajek. Iki nggih, kula nggih. Nggih. Oh, nggih, Mbak. Tolong iki ngene ajek ya. Oke, ajek ya. Oke, Mbak. Kesuwen. Cek ini panganmu. Oh iya, suan ya, Put. Mau ini diundang rapi ini. Diam, Mbak. Oh iya. Oh iya, oleh, oleh. Oke, Mbak, oke, Mbak. Mbak, mau ini? Apa? Kok bentuk ini, Mbak? Ayo, dan ini, Mbak. Terus koyo cok, bukan sing medion yo. Iki pas koyo cok soalnya lagi nek metu medion iki pedes karo asin. Oh. Wis dong melu garap pelajaran bahasa Jawa rung. Tugas e. Ya, Bro. Napa, Bro? Emangnya ono tugas? Ono. Tugas apa? Oh, iso ora arti to, Jek? Arti, kayak aku ini yang dia. Nah, kowe kok urung rampung? Apa rim? Apa sing gelem garam do kok terus? Untung aku lumayan benar. Wingi aku sing rampung wis bar ngarap. Yo kowe piye, Jek? Bijimu? Nah, kowe arti kan nepi, paling yo pol-pole dompeng lo kan, Jek. Apa dompeng? Dompengnya apa ya? Itu jeneng. Isan, foto wain, bian. Pak Eko, ban. Cek. Ban. Ini dia tau. Aku kelompoknya lu apa ya? Nah, bingin kan aku. Tekon. Nah, dora anu sini auri. Pokoknya kocok-kocokmu ini, terus dora kenang lo kowe. Aku diajari patah mangan sing apik piye. Ya wis kene-kene tunggu bae. Dadi to patrap nek kowe arep makan sing apik iki kowe kudu kowe kudu lege. Yo bar kuwi sikilmu kuwi kudu rapet. Yo kan tangan tanganmu ki dienggo nyekel sendok. Oh iya, heeh. Nah, tangan kiwamu ki didelengke wae. Oh, ngene. Rangin nih. Ora-ora nek-nek kowe nganggo sendok ya nek kowe nganggo garpu ya dianggo. Terus nek kowe ora ya didelengke wae. Yo bar kuwi mripatmu kuwi kudu ndelok iki panganan. Heeh, ini ndelok iki misal panganane ndelok. Heeh, nek titik kok kok ngene, makmu lho, Cek. Ora oleh jegang to? Ojo. Kok mak mek? Ojo, aku ora sopan ku. Desa. Soale ya tanggo desa ku do ngene iki. Kudu mingkem. Heeh, kudu mingkem yo. Ngemplok ter yo. Jadi oleh dolanan HP ra? Ora.
Gak boleh. Bener disimpen. Cun ya Nin. Sip. Sama nasi. Cun ya. Ya, dadah. Dadah. Nyuwun sego goreng setunggal. Kalian es teh setunggal nggih? Oh nggih, pedes mboten. Mboten lho nggih. Sun nggih. Nggih, sami-sami. Oh iya, Ding. Jadi apa? Kalau lu kan kalau, gue ada lu kan sama.